Neng Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Kananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae aku maca bukune. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejomaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejomaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togog. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togog berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan ya. Nek arep go uruk mang bedhel wetenge Semar. Terus do didoke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Sampean ora tresno karo sedulur, sampean ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jajal. Kurang ajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong ora wani gawe kisruh kayangan. Hak enteni telung kedeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Blok gegeku gegeku gesak tulita lit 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 mel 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 Ndoro Dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya jumbuh kan menapa ing sampun aturaken dalah dalah walah cocok cocok panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan ning niki napa mboten klentu. Ingin minggah menika mboten pangling menika ora pono kawan titah nuwun sewu ingin ngasor derajatipun namung pono kawan derajatipun namung titah sewantah namung kawula lha kok derajat-derajat minggah wonten ing kayangan monggo tanpa tangliwa ing saderengipun Kakang Rodo menapi nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumbarap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Menika langkung prayogi. Kakang Rada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Nggih, adhikira kula semanggaken. Ponokawan Petro padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan. Nun amit pasang Kalimantan tinebine iki lho dene demawing tawang towan. Lenepakno ing tulamanu sipulun. Kebareng kula ngaturaken sembah, sumung kemeng mahabekti kula kunju. Iya ya ponokawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Dra. Sing nungokke kowe bersikap sapa ya? Bapak. Ikete? Bapak. Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kok disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedake Semar aku blas ratu kok apa-apa men disangoni trening abang.
iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko. Ah Semar-Semar iki aku isin nek carane ngene iki ketok ban aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit, aku celuk lambi meng nganggo kathok trene ngabang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mule Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ha wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Pono kawan Bagong. Wonten dawa, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, murid e sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asake somong, Gong, iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, wow, Mas Manik. Manikmaya. Heh, Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita iki ya. Sing kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wah, wow, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Gue nganti kowe itu minta sing ora prayoga ning kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngene abuh waremu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Pono kawan Bagong padha rarjo sak prap taun nira. Pengestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Aku iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau ning Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestulun tampan ana Bagong, Inyong tampa. Tangan telu ra. Blok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Mengestunipun pukulan Bathara Manikmaya. Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Tru. Heeh. Pengestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, pukulan. Iya. Prayoga nunggun kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayo kangen kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya, Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi go ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong padha raja sak prapta kita. Maestunipun Iwang Pikulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, maestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayane ing kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog. Jog dengkulmu. Pengestunipun Pikulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo Pikulun. Ayo ulun tampa, ngisi ulun tampa ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh. Nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae terus jengkel kita ora. Petro iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok Kaum.
Petruk kantung bolong pedalan josa prakto kita. Sang Hyang Pikrun Indra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya petruk pangestu lon tampan ana, kula pun dinggo jimat paripe. Bagong pedalan josa prakto kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasino pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndrayama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong Padarjo sak praptamu. Wilujeng nering sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ngene nggih. Sangat anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sak praptamu. Panjenenganipun pulun penyarikan wilujeng. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarikan. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara anu pukulun penyarikan. Iya, Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Persis ta? Persis ta? Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulun penyarikan kula tampi andhasaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petruk sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene, ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku rak gawe taman hiburan masyarakat. Gawe seneng ati ning para kawula min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok radong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel. Tuku es teh, takon nukokke, susuke takon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya, Truk. Ora. Lah terus wigatine sowan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa tengkarang kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuyun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapake lumayan ratek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapak niku mayang entekke sindene.
bajingan edan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Pieng Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut, ning gamelan Lukananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngeruat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipundhawuhi dening bapak supaya nyuwun ngambil wujudipun nggih menika gamelan Lukananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lukananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalek kok. Ora pas kok ya. DP kok pede. Niko, mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biar ngecoro ngendi kuwi ora bakal diweneh diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon, Mbok Kulon. Kali welinge bapak nek Wang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lukananta niku kenging napa-napa, mengke ditabuh para titah. Mengke piranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lukananta. Kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nutuk gamelan Lukananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika Ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Dene digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene wong mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Rodo, menapi? Kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten boten repotipun Kakang Semar menika mesti mun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampel gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Mana tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening kadang tinemu werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan Lukananta menika dipuntutaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka dipramsi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, ah mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, ah dalah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sama sing arwani karo Semar Badranaya. Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres bukulan kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngopo. Pas banget lho langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Aku kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari.
karena aku teknik tak nggo golek duit e. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah, ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cofi. Sinten iki badhe wonten ngaran Semar? Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkais menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata. Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat. Sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayuwangan, tontonan ning kayuwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi padha paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tu mulih minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung. Nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta bari kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi ridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petra niki anggere kaya ngeten iki ning digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, ha, sapa sing arep wani karo Bagong? Lah dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Rodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ning jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun laturaken lho, tunggak waru godhong dadap rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang gridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun padha nyuwun ngampil gamelan Lokananta di Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemau mesti wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mampun ten, Bul. Ing nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampun ten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados. Kesimpulanipun, keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Ana kawan Petruk, ulun ora mnayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye, sukses ora? DP desa iki apa engko? DP, DP. Peda PD ora. Di DP saiki apa engko? Anek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karang Kadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning enten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten ngem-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 
gamelan lo kan nanti kula bayang wonten ing alam donya ora ujar ora kaul noyah nayo Baskara titi mongso Bagong boten ajeng wangsul nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem nek perlu kula kudu tanding kali dewa dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki iki kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Kowe diam ta iki. Alah, perkencang warudayang. Alah, tolong. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate nyepelekke ora kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan lo kan nonton digawa ning jagat mongko sing ngira Bapak Semar ora ngono kuwi pukulan Bagong ulun dewa kita ora basa wis ora peduli tak basanono nek ngargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah candra dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah candra dimuka, Gong. Candra dimuka apa? Neraka. Wet. Tenane lho, tenan. Kuwi papan diku godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pemban karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedani apa mau Bathara Guru? Hm? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru iki nek ora tumindak sing apik, mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Hm? Ora kelong, mengko gamelan lokono itu tak kondurke ning kayangan utuh. Sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wuto, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Kamu Loka Dream kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. Hei. Hei. Piye ra gleleng. Nang kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing ngempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten ento, kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun, paringke napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, di, aku aturi anyet lho, Di. Bagong sampun ngandhes mengaten menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru dipun pirsani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balen ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya terus? Mbok. Antel. Dewa-dewa sing nang ngarep do ngajek. Loh. Kowe kon kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang no mboten mukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itunge telung kejeping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyasing pangandika paduka wong adik pukulun. Maringaken gamelan Loka Nanta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep terus tutupi terus tutupi. Ngestaken dawuh kula.
Ulun Bathara Indra. Welo we diandra. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anae Bathara Guru ki pira? Okeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dunia apal, kowe anae Bathara Guru papat kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ora gile sapa mbarepe sapa ya wis ben mbarepe wis nyambut gawe ora gile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Oh Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan ing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan ulun. Apamu sing tawedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah candra di muka. Oke, oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungso, siji sampean mungso loro wae wani. Kendel wae. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean ra melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean, terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo di Prem Subandar Guru supaya maring aku ngambil, ya kuwi gamelan lokono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora? Aku nesu ngene iki. Iku widodari wae duwe. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Kae ya widodari iki werna-werna. Ha kae mburi kae. Widodari kok lemune ora jaman-jaman. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya buk. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo ya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Aduh meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora dipareng-ake, tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau. Mesthi ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe.
Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Konanta ora entuk disuwun ngambil karo Titah? Hmm? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi Titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningan ndok. Padha kalih kula. Lha niku ya dumadi saka Kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki ya ora. Wong arek teng cerbun sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejomaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejomaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso njarahke, kula iso njarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejomaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan ya. Nek arep nggo uruk mang bedhel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampean ora tresno karo sedulur, sampean ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamlane kok ora entuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh pukulun kula malah teratapan. Kowe aku isih urip kok jabut Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ra kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu manik maya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Neng kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe Kisra kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon.
mati kok. Hah? Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, kok. Aku iso omong ini kini ngubahke jentik wae ra iso. Aku ya ae. Ah, semua dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora? Ora nggowo. Mane iso obah. Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Eh, lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata to sing ketap-ketip. Wah ciloko ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cocok cemplungke kawah candra di muka. Ora sawet diaru mati le. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Eh, kula mboten sagara nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampean tiba-tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke kaya ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nah aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok silirek. Ah mesti kowe kejaba kuwi kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane yo nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambato kowe ora iso nglawan tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong. Wis kowe ora iso nglawat. Tak bondo tak mlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun, kula sakniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Seman. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapak mesti munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sak di pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, ciloko tenan iki. Mati tenan awake dhewe iki. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu entro. Ini yang ngerti apa yang ini, ya aku rame lu Gong. Bila ini bapak ini diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri orang. Orang bojomu rakyat isi atau rakyat dupe ini bojomu tau. Gareng urep Petro. Lah ngopo? Orang ngerti tau. Gareng ini seneng rombo joku. Oh, berarti lek mu nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo si Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo, ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Gong ya dibondo, iya dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah mati deleng aku, ayo ngleleng saiki. Ora ngleleng, ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke baku jalan. Wah ora ngandel ora modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setuk ngono. Waduh.
mulek-mulek ya. Buyer. Wah, antute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan we? Waduh. Dirangket wae ora wae. Kowe wae sing ngerangket Bathara Indra. Kon ngerangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku we. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepi wangsul atur guru. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup oh ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki moro gage sumbaruk iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge ing ngantos ning Bali Marti Kunda Manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Ora salah ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplung kok nang kawah Candra di muka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplunge teng kawah Candra. Cemplunge saiki. Nyaket kowe. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki ru. Gong. Ora kuat. Heru kok. Oh. Tak, tak kira nek Bathara Guru. Ayo. Balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno ora wedi karo sapa-sapaku. Ho. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbaro petak acio-cio. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak acio-cio. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbaro petak acio-cio ngono kae. Petak acio-cio. Cio bolo cuwe-cuwe acio-cio. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring ajau. Aja nganti digawe macak. Kuwi terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Ponokawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra di muka.
Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Bung buk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Iki toke kok tetep wuk nek. Tetep murab ya tetep kae. Ha kaya ngene, kaya ngono. Ayo. Rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning kah condor di muka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asa dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetelika. Kita ngapusi nang iki, Tru. Ha kok kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Amen tolo aku. Putra. Petra. Bareng kobong kok rambutmu makbuk. Kok dadak ngoso nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jalo pamit, truk tak tututi, truk. Mubal Gening Candra Dimuka cinemplungan kelara Petruk lan kelara Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedusan nadyan kladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing pura ingkang sami wunina. Dadya kanugrahan tumraping kelara Petruk miwakili kelara Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti. Wis nyawuningane kelara Petruk lan kelara Bagong manjing telenging Candra Dimuka. Murat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sigya Niyup saking Dirgantara Manjing Kawas Candra Dimuka. Mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong? Padahal ki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gini kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Hmm. Kan ana wong dikethok ilate bola-bali kethok. Kae wong gaweane goro. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goro ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gatuk meneh, palu pecah gatuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok ae to. Kae gane wong nginjen. Aduh. Ngopo e kok aduh? Aku kulina e. Aku iwi karepmu e. Asem e bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk? Heeh. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge disumeti ya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jeneng iki?
apa jadi wesi ae truk kae gayane ngentut sak nggon-nggon aku ono kabeh aku berarti pas seksanku ngedeni ya truk oh medeni mripate dicoblos ta besok nginjeni ya sok goro lambene ketok ilate wah nyemelangi nek ya ono sing kae diobong murup malah guyu cekakakan diobong murup guyu cekakakan kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka dadi jin dadi setan kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae mergo saking jahate ketoke kowe prek diapure ora aku ora ngopo-ngopo sing kono kok ketok yo Gong, iki cacili kok dosane oke banget. Kamblang mencerat. Ngurang ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Utuh. Lah uwek-uwek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jam-jam iki nek ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi Kambah Kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki. Sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayus ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pintere. Ngapa ya, Tre? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasa cerewet, aku tak matur. Oke. Okay. Wong guru nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adik kualat. Ya. Bekti kula bukulun. Iya ya. Petruk ndak tampa, pangestu lon tanpa nono. Dadi wira swara apel. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae truk. Nen bener-bener su. Ana wae lunga ana, kok cedhak sing diketoki latihe. Gah! Tanpa pepindhan nanging sak durunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah candra dimuka kita ulun kanthi ana ing ngundharandir bawana Petro sak menika iya Petro ha nggih nderek mawon ing kandhong bolong yen ora apa-apa Eling ana satriya wiratama. Oh. Kebat kita tut untat kan laku jantra ulun munggah ana ing ngundharandir bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar, mboyong gamelan Lukananta. Nah ing ngaten kepareng ulun kula ratu nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan kok ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo ning kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene, weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang kawah candra dimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. He, kae uteke ra dinggo ya jare. Koming yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk?
Aku kira iso mabur ya, Nyok. Ulun piye, Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung batuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah, timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti ya? Kalasan. Ngundar-andir bawa no. Melu ya, Truk? Maburo. Ngong kati karunaning kaswase Mastu nomo sidam sekarang bawono langgeng Petru wonten dawuh Bu Kulun. Ojo kaget ulun ingkang mitulung iki lawan jeneng kita duk nalika kita manjing wonten ing Kawacandra Dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kan Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Mboyo ora dadi ngopo Petru. Bagong dalem ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita saka Kawah Candra Dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Dene Paduka Hyang Adi Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan Kawah Candra Dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya to. Ora. Ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewae angel. Ha iya. Ukulun, ulun, kita mboya punapi. Punapi apa? Punapi gledhekan. Ak tonyo muntir ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh, iki apa-apa tak rungokke kok tak omongke. Punapi apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Nggo nggih. Bagong, dalem punapi. Lho. Pukulun, heeh, pukulun karang kuwonak wale. Anane kita lawan Petro ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Kulo terus ardine iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki, Pak. Truk iki kayangan cangkeme sing ambil lho, Truk. Ha soalé kowe iki ngeyel, goblok turu ngeyel ora. Asik. Ya ora, asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ha iya. Ora masalah, berarti gledhekan mburi mau, Truk. Heeh. Gledhek grung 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 grung.
Ngati-ngati metu, pecungul, pecungul. Sulapan piring. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan ngundaran Dirbawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuto? Ampun. Punapa? Bukulun. Bukulun. Lo namung mboten sengaja, Bukulun. Iya, Bagong Petro, wonten dawuh Bukulun. Ulun jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Plotrae katok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok jarwani kok kula warga ta. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Bukulun sang Bathara Weneng. Mergo ulun darbi Wahyu. Wahyu Bukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh. Satpol PP terus. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa kawan Petruk mergo ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke rawe. Aku jalukke Wahyu to, Bagong. Yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu Nelongso utama, selam sakjroning sak suwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Sanipun wong nyatanipun kula menika kawon kan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki pun kawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirik kincanging risang mawe gandrung. Menawi telah mengatakan kalau namung kantun derek Bukulun monggo latri maringaken moro gage tampan ono pono kawan Petro. Dewa-dewa sukata sanging risang mawe gandrung. Sigro megeng napas pono kawan kekalih tanggaping gati sang iwang asih prono. Iling-iling Jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk, sumangga Lurah Bagong. Satring Madukara miwah, satring Jodipati. Dadi kaget kadrokasan Lurah Petruk kantong bolong wau. Kunjing langit kelap-kelap katon lirkin canging lirkin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ing kita wisalin wujud pono kawan kula wujud menapa Bukulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara ape-ape kok minggu walikan Bagong. Diamput kae muni. Pono kawan, wonten dawuh kita wajib nganggo
ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara slap sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudo ya ya. Arjuna wonten maring ngadhawuh pukulun. Yen Petruk memper mergo swarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring ngadhawuh. Raharja sak prapta kita tansah pinaringaning kawidadan. Nering sambi kula kemareng kula ngaturaken sembah. Semoga meng pangabekti kula kunjuk pulun. Durung. Ngampet tambegan kit mau. Werkudara. Kok kaya trek ngeremak jeh. Werkudara. Aku nyebutnya piye itu? Kakek Wenang. Kakek nenek? Kakek Wenang. Kakek Wenang. Orang Jawa-Jawa. Wah, bisa jeblok petengnya itu. Dampet, terus dati dapu aneh dewi-dewi. Berkudara ini orang boso. Iya lah, iya. Mbok kongkon menyakiti. Kakekku Wenang. Budalo. Budal numpah om. Sit, gini wae Gong. Piye? Kowe rasa omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku lampung. Jlamprong kok jlampong, jlampong. Jlampong. Jlamprong. Jlamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Didawi budal. Nang Surabaya. Surabaya. Suraloyo. Ayo bodo budal saiki. Kakek Wenang. Aku njaluk pamit. Gua momiti lambutmu ya. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku lenak leru terus. Nah, tilo mekaten mukulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budalo kapokno Bathara Guru nok non ngesta agen dawu nyuwun pamit madal basilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik Arjuna. Wis ayo gek menyang dadak suwuk barang iki. Gawu Gong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu. Mergo pegaweanku iki ora baeng-baeng. Aku arep karo pulun Sang Hyang Bathara Guru, Kakek Wenang. Iya, ulun pangestu niki kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, Werkudara. Jalu pamit. Wah, tak mate aji bantuk putus. Brahma Kumbar. Jalu pamit Kakek Wenang. Ucap Kang, ucap. Dadar aku liwat lepakan marsal kalau dadar baik-baik. Kita omong apa? Wah, Bathara Guru
kupinge kudu presake. Ora kru omongane tik mecep tajep. Arjuna, ngonten paring adab, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Siwer Kudara. Bareng paduka pukulun. Kita ulun jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kalah Candra Dimuka merga ulun ingkang paring paukuman ulun cemplung ngakon ing Kalah Candra Dimuka. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula atur sabar Dimuka. Kelilanono kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur, ngamuk. Aku ya arep ngasur nek arep kabur ning kayangan. Wah, mau dedudet. Kuku Pancaraka dadi Bathara Guru. Werkudara Janaka, yen kita arep wani kan panjenengan ulun kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangandika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo ngene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih, kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula. Menika guntur geni, guntur angin. Kulolan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora di. Aku dilindungi Cestri, amin. Dewa lo, regane adikku. Moro mati dening aku, woy. Oke, ana aku dulu. Nah, kok tadi kita digdaya Janaka Werkudara? Yang mboten lepat menika mboten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene. Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kakang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur, syukur. Ayo, Do Salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar, Salin kepiye? Salin ora Salin tak uyuhi. Inggi ngestoaken dawuh ya Kakang Semar. Ndara Werkudara Salin. Wow. Wow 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 jenggulmu mlocot ora. Gawe Werkudara gleleng ora jamak. Ora lho, ora ajar dhewe-dhewe kowe. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Ngundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dodotan. Udah tudet, ora ndek kuku arep udah tudet ora.
malah jutur tak ketok iku kune ndang. Ndak mbeler. Ha iya. Dapure Bagong kene. Nek omong sak penake dhewe rumahku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan Lukana Penaka Nanta. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Wulun. Lawerku Dara. Wah. Kowe menengo ta Mir, kowe iki ngisruh marane ora. Menika arep gelarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih waweh-waweh ora. Kula apa kulun? Wong mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyernake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing ngilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piala dhateng kula kali Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kali debt collector. Utang apa nyaru debt collector. Kakang Semar, piye? Gamelan Lukananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manika ya. Hei!